Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dienggo sirah-sirah dienggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iku? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Baladewa, menungsa ora tatanan. Lho Bagong. Ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bak. Pangokawan Petruk padha raja sapraptanira pangokawan Petruk kantong bolong ngunamit pasang kaliman tabi tinebene nglodoni dumawing tawang tuwang jinuwun tinepatno ing tulamanu menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula sanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe ndayan ning kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho omongan. Iki ning negara utawa ning kraton. Aku ki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha harja sapraptanira Panakawan. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Sinuwun. Panakawan Petruk padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Muni kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petruk kanung bolong padha raja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantur nggih Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong nanging tak sawang kaya ngene paribasan nadyanala nanging katon bagus. Oh ngece iku. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to, Gong.
Ndara Werkudara ing Alembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Oh. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Kono kawan Petro Padharjo Sapratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Padharjo Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Pono kawan Petro wonten dawuh sinten? Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenenganing ingsun Panakawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kelawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kelawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Panakawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe kepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane biyen isih cilik dikuluwentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep apa to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir kukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali ya. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki
nek ora tak dandani Truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak wis paring dawuh. Sik kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saluka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya dinia, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten. Terus Bapak ngendika, "Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta." Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadhian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula, Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis, kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe, dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mbaya punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko delek tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Pulsae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora. HP duwe pertama iki glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora ming ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Si Adi? Ora usah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro, kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh.
ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya ditermangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ponokawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Iya Ponokawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali gukut iki. Kok gukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh, Petro kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ra? Kaya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tredhak-tredhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngeten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa to sebabe kok ke Taman Pegebluk?
merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat Ketaman Pegeblo. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora Ketaman Pegeblo, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta terus. Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ta? Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu-ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya terus. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora Ketaman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane Ketaman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi sinuhun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane Ketaman Pegebluk niku menimbulkan sawijining sasawenge sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati Ketaman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sunan Prabu Ndarawati jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti
pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok jope kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem ngomong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran atus kertaning bawana iblis lanat. Bagong. Bagong. Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lah aku ora omong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jireh. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Wus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Lho lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ora kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng yen besok sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembet pustaka Jamus Klimasada Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndrawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa paukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa?
sing kula nekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedet ngono bebat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Praga duwe wates kok sabaraning menungsa nang duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo mangkat mau ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lah tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku yo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedeping netra. Ah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek wis nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas.
Manusia macam apa? Wah, aku malah sesuai teratapan Gong. Arep dadi apa kowe nek ngomonganmu kaya ngono kuwi? Nya. Satu seneng ngegrab minggat ngono. Lho kok digawe dhewe kon ngegrab. Wah iki kisru-kisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene kae. Tinimbangane iku padu ning dalan, utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, cebol kayu bulan, utung entung lintang, tangan kelakone jepawur ki. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wae dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negarane sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenya. Nganti trenya. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorawati, momong Madura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe, Semar ki wong goblok. Ngapa iku? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Seduma bathuk senyari bumi. Nadana wong seduma jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tato tais pecating nyawa blabaring yudu. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing kawedeni omamu ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Kok sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, omong salah kata.
Maksudku badange Bagong as kowe senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki nendi papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel ngono legane ati kowe. Yo! Bali rene to kok. Ame ngapusi Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dheke bablas. Trembelane. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh aku ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik. Ngene cilik-cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis ngono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada yang kok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Yo. Kakangmu nesu ya lho. Ya syukur. Aman nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendeli-mendeli tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Udu. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantang. Kula so boten guguk asmara niku kali niki. Wong edan. Parang nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sabato Marpo aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengku Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan.
Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok meneng sing jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng iki kalah gleleng karo Petro. Ning janji. Nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sopo pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Heeh. Ku anggere aku. Mboten saden kula mawon. Petro, keplok watu ndasmu. Kuwi ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kuwi ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Yes, ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja kudu minta elek. Mulai sak mlebu ning awakmu, ora kudu minta elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa itu minta elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Kula bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Yo, ngampet-ampekan. Stap mlebu ning awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebu ning awakmu yo kok. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan apa? Ngono wae yo kok. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu yo kok. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Wah arep pedhot-pedhot napase. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong. Iki kok didesek. Kapora kowe. Ku tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka isor. Kapok kowe. Gene jedul. Mabur. Jelas tenan iki. Grimes po yo. Kok tetes-tetes iki. Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Kowe nak mabur. Mbok ganti kok. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ora diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Lho, ora nggo gleleng to. Men jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndara Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es teh ku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es teh ku barang dombe. Ayo, Amos Suramrata, Jaya Merata imbang yen padha-padha.
iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi mengko tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Wih lah edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Puranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Ontor Joko, kon ngundang sapa? Kon ngundang Ontor. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura, kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sikilmu tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayu. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi lah edan. Ora edan iki nyoto. Hah? Kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kok nimbles apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mencicil ku. Sawangan lekane ngati yo. Hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti glelek. Mula aku wegah nek njingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Tru? Ambu. Ndek pira? Ndek pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndek pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo duit selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku isih sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis rasi dawa. Demet tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngemahi karo ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing digetikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Kok ngrasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali, Gong? Arep ajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Tru. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki wis tak omongi nek es tehku kok dientekke.
Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong, mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mengkari manut, sampeyan ngejapi aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejaning Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Ora nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas.